bapake. Kandhani anakmu. Piye kok Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa masa duwe anak tukang dolanan jiki. Masa anak nyasar mboke? Kowe kena ora kandhani. Tunggu. Jangan. Ora ngerti bapak ki sapa? Mosok lali karo awake dhewe. Lho. Iki lho kepala desa. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku tak ajal ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Aduh pitik, Pak. Piye? Aduh pitik. Duit pira-pira mbok entekne. Delon, adimu mbak aku si awake nganti kuru. Guru sak lembu iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Duit sing dek iki sak juta mbok aduh pitik. Sing 2 juta mbok apa? JI, Pak. Piye? Kok kaya ngono Pak Kartimu? Kowe ora nyawang, berjuangnya bapak ibumu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Jur dek iki kowe utang dek sapa? Kula tang duit Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Nek kali wungu. Piye? Keren. Ya ampun sing sabar ya Le aja diulangi nek ya Le. Bapak wis ora sabar, yang nganti kedadane bapak isi. Pak. Ojo isi bapak. Dadi apa? Dadi apa? Dadi apa? Dadi apa kowe? Ojo isi. Delok ibumu kaya ngono wis. Pak Minto izin, Pak Minto. Aku dadi mboke. Wis salah Aku nek. ibuke Pak Minto ya. Ganti ibuke ya. Ganti ibuke ya. Apa pantes? Alah sak pateman kok penting iso ngepuk dasi iki aku ya. Arek loro kemrungsung gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin aja. Bendina mboke ning pasar kono lho, ning pasar kuno. Krungu-krungu. Ibu kok dadi LC iki piye? Ndaro. Biasane ning kali wungu ngono yo ana. Masa ade dikayani ge dhuwit panas. Sik. Sik. Hei, Wadi. Ayo. Tak sawange. Kak ibu. Ibumu wis Sapa? ibumu wis Ibu sapa? lho. Sampeyan lak ibu Supini karo Supia. Kok pentolo beneran ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibu Supini karo Supia. Darmi. Petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arep nagih ibu mbiyen diutang akeh. Oh, Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa tak tuti Pak Minto. Dadi apa-apa. Ya, terima kasih campur sari segidu. Napa niku? SGI Dujo. Pampun ngoten to Mas. Segidu. Segidu nggih. Segidu, nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mas. Dalu niki sowan Kyai Tugu, alhamdulillah mudah-mudahan Tugu akan menjadi percontohan desa-desa sekabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk masyarakat Terima Tugu. kasih, ya. Melok lho Mas. Saestu kaya-kaya meri Mas. Tulungagung itu kegiatan apapun selalu nggelar budaya, Nggih. selalu ngestarekke budaya, mboten kok cerita tok, mboten kok umuk tok, mboten kok sombong. Ning membuktikan bahwa selalu menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Nah, lek pun kaya ngoten sing untung sinten? Nggih, kanca-kanca seniman Ya, seniwati. tegese nguri-uri ya nguripi. Lah iki. Nah, nggih. Mula alhamdulillah salam taklim kula kagem Mbah Lurah, sedaya perangkat kadherekaken jajaran Forkopimcam sedayanipun ingkang lenggah dalu menika. Nggih. Tapi harus kita ingat Mas Minto, Ya. kesuksesan pentas malam hari ini, kesuksesan pagelaran wayang kulit malam hari ini tidak mungkin sukses kalau tidak tersupport atau terdukung masyarakat wonten ing Tugu. Betul. Dadi suksese pagelaran krana Karena didukung masyarakat sepenuhnya. Leres, Heeh. alhamdulillah. Mas kula kluthuk nggih kala wau sampun jagongan kalih sedaya perangkat. Nggih. Warga masyarakat wingking kelir menika jan saestu Sampun, Pak. Pak, jan komplit. Nggih, nggih. Kula niku lek kalih warga masyarakat Tulungagung menika pun kaya dulur Pak Minto. Ya. Amin amin. Dan saya itu mengacungi jempol bahwasanya pada malam hari ini warga masyarakat Tugu, Mbak Lurah Tugu menika saya selalu hormat kepada beliaunya. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho, amin. iki hebat. Hebat, Tulungagung ini yang menjadi non saya loh. Aku cerita. Nggih, nggih. Tulungagung ini yang menjadi barometer wayang-wayang seluruh Indonesia. Kok saged, Mas? Ramene wayang orang iso ngalahne Tulungagung. Saestu. Lho iya. Hmm. Ramene wayang ora koyo Tulungagung. Kok saged ngoten? Ben bengi Sorowan Nggih.
desa-desa iki mesti wayangan. Alhamdulillah. Gumunku mek sitok-tok. Sebabe gumun Gumun krana ki, Sir? penonton Dudu. krana kekompakan. Pelakune. Oh. Kok pelakune piye? Desa-desa liyane iki wayangan. Nggih. Pakai Serjo kok Suroi ra wayangan blas iki piye? Pakai Surjo iki urung ngerti kok. Luwe urung ngerti kok. Kupingmu apa bosok tas tak siarne? Napa, Mbah? Tas tak siarne tanggal 1 September pakai Serjo wayangan. Loh, sing kula omongno napa? Suroan lho, Pak. Hah? Sing kula omong iki surone lho. Kamaka surat kayak tanggal 16. Sesuk isbar. Suro mergo pendopone urung dadi. Dadi ngenteni pendopo dadi. Nah, kuwi kudune sing salah iki lurahe. Loh, kok sakit, Mas? Suro kok dadak ngenteni pendopo dadi iki lho nyapa? Lah kudune karek niate. Lah niate, Lah, nggih, nek bener. niate apik, desa niki bersih desa, ulane ulan suro, ulane ulan kang bersih. Kuwi biasane desa-desa kan nun sewu lho. Gelar. Gelar wayang. Mesti Contohnya tugu iki. tirakat. Sesuk wis malam terakhir suro lho. Nggih. Nyatane bengi ya diselak-selakne wayangan. Pakai Serjo lho. Ani- Suroan ki blas ra wayangan. Lah ning lak Mas Dalang minta mboten ngertos kok. Sama ngomong lurahe, Pakai Serjo. Omong ngono. Sik Piye to ki? suro ra kebagian nggon. Nah, berarti sing salah sampean, Lah Pak. kok Sampean itu harus mengutamakan kepentingan masyarakat. Sing boboti tanggapan. aku yo mengutamakan masyarakat krono apa suruh aku ndak wayangan. Sebabnya napa? Ya golek dhuwit nggih tuku pendopo kuwi. Gendeng kowe. Ngerti? Sampeyan ki ora ngerti. Pendopo itu ku. Pendopo ki ya prioritas kanggo fasilitas masyarakat. Lurah ki ngene iki. Mangsamu sapa sing nukokne tuku dhewe kuwi. Sing sampean posting bendina kuwi. Heeh. Ngawur tuku malah duwe kurang bengkok disewakne dek iki. Kowe ngawur ora rono mangsamu. Coba. Nun sewu, Pak. Wah, Niki angger jebles mawon lambe. Lah iya lho, kadhe iki Sing bengi lho diarani kaya musuh. pemimpin desa ki nun sewu ya, Mas. Wong ngelokke maido ki penak. Nek sing lakoni. Nah, kuwi dirungokke. Dadi lurah ki abot. Labot. lha lek abot nyapa mbok lakoni? Piye neh ki kok iso? Lah lek abot nyapa kok dadi dilakoni? Menungso ki penak lho. mergo- Menungso ki penak. Luwe mangan, ngantuk, turu. Ya ora? Nggih. Lah lek abot ya nyapa dilakoni? Nah, kuwi prinsipe wong sing ora duwe cita-cita. Luwe mangan, ngantuk turu. Panas ki yo. Wareg ngising ngono ta kowe? Ya. Lah iya wong ora duwe prinsip ndak duwe cita-cita ki ngono kuwi. Terus sampean Loh, Hah? panjenengan pun nate panggih Mbah Lurah pakai Sujo to. Hah? tulung temokno. Tulung Lah temok. tanggal 1 pas minta ngasto kono berarti lak wis omongan karo Lurah. Ngono lho. Lurai minggat. Kowe iki tenanan apa ora? Aku ki ora mudeng lho. Soale doh kono doh kene iki ngertiku ya nek kene Mbah Tugu pirsa, Mbah Nugroho ngerti. Heeh. Lah nek nglerek sithik Mbah Samir ngerti rada ngulon. Terus nggon pakai sejok sinten Pak ingkang lenggahi, Pak? Sing lurah. Nggih. Heeh. Tak wongi. Nun, Kowe iki ora paham kowe. Lurah Pakai Serjo ya sing mrongos ning kono kuwi. mosok ki Lurah to, Ya Mas? kuwi lurah. Lho kugene mbok lolokke ngawur wae. Ngawur wae kono yo ngrangkep dadi Lurah. Aku lek sing ngelokne wong ndak waras ndak masalah. Lek wong waras aku mesti nesu. Nyuwun pangapunten lho, Pak. Sik. Berarti jenengan ngelokne kula napa? Ora waras. Berarti aku edan. Edan. Sampan yo melu edan. Lah ngopo? Lah ngerti nek dagelan edan sampean jak. Wong Aku mana loroke Mbah Lurah Tugu to, Mas. Nyuwun Mas Dujo neng kene kon dagel. Coba. Terus Lah yo wis kon dagel. Ha sik apik-apik Mas Minto lho. Sampeyan ki Loh. paling tidak. lha nyapa apik-apik? Loh, sampeyan teko wong tok. Rekasane Mas Minto ki sik ngopeni yoga. Kuwi dirungokne Sik kuwi. ngopeni sinden, ngopeni posisi, ngopeni tukang son, ngopeni peniti, sik nggawa panggung, Lah. sik nggawa lampu. Kuwi lho, lek Pai bijaksana tamu- ngene iki. Pai tamu apa? Aku nglenggono kok sadar diri. Lah kowe dagele sak jam luwih saiki kok maido contongmu ki lho. Lho, Iki rungokno. panggung-panggunge sapa? Resikone dalang nggawa wayang, nggawa mangkara, nggawa gamelan sound system, nggawa sinden, nggawa yoga, peniti. Nggih, Coba. Mas. Jajal Nang sewu Pak Minto. Yoga ya penting, waranggana ya penting, Nggih. musisi ya penting. Tapi sampean kan ora nggawa sing luwih penting pagelaran bengi iki. lho. Ning tanggung jawabku Tanggung iki. jawab, yoga ya penting, waranggana ya penting, musisi ya penting, sound ya penting.
Tapi nek sing luwih penting tapi sampean ra gelem nggawa dhewe. Apa? Debok. Apa nek dalang terus ini kok usung-usung debok ngono apa nek? Lah kowe nek di sapa kak tanggane lek yo lho, Pak Lurah minta saiki arep bakul tempe to. Lah coba. Ngono. Ayo. Ya apa ora? Ning lak lembah mana? Lembah mana apa? Mas. Jenengan niku Kyai Sepuh. Kula tahu jenengan nyapa? Piantun piye? Kyai Sepuh. Tak omongi kowe. Tugu Rejo ki tangga desa karo Pakis Rejo. Nggih. Nun sewu, kudune silaturahmi yang kuat dengan warga masyarakat Tugu kudune ditanamkan yang erat yang kuat. Leres. Ditanggap tanggane dhewe lho. Nggih. Kok kemlinti sombong iki lho Pak Minto ngono. Sombong piye wong rega ya ora kaya liyane. Ora perkara regane. Leh mayang apa njaluk lakon. Ora perkara lakone. Lah kok sombong. Silaturahmine kuwi lho. Kemlinti piye? Kemlinti ditangkap malah madhep rono ra gelem madhep rono ki. Sik. Kowe tau ndelok wayang apa ora? Liyane aku tau ndelok wayang ora? Tahu Pak Minto. Lah ya tahu apa nek dalang terus madhep rono ngono jajal. Dalang ki lumrahe nek trah saka Kulonan, Surakarta Hadiningrat utawa Yogyakarta Hadiningrat kuwi tatanane dalang ya madhep rono. Nek dalang madhep rono kuwi dalang. Ki lho sing ngerti. Kowe iki melu budaya pirang wulan to kowe kok ora paham. Isine kok mek maido turan dik bengi aku jane sik mangkel mami tak ngenti tenono nang Tugu sesuk aku. Lah napa, Pak? Wingi ning Sidorejo aku anyel karo kono. Sampeyan ki ya ngono kuwi. Aku ya pegel karo kuwi yo. Lah nyapa? Ya pegel lho. Pak aku iki Pak Minto ngendikan to. Nggih. Jo tanggal 15 main ning gone Tugu. Nggih. Awake dhewe persiapan tanggal 13 awakmu kudu mara ning omahku. Nggih. Ya to? Nggih. Engko awake dhewe ngomongan, engko nggih bahan apa materi apa. Jagongan kepenak. Tanggal 13 dini aku mara ning daleme Pak Minto. Pakis Rejo. Lah kok malah nun sewu lho. Pripun Mas Luduk? Nun sewu lho. Nggih, nggih. Aku mara ning gone omahe. Heeh. Wis selawange ora enek. Bojone mengo. Kuwi Lho, ki piye to ki? Piye? Sampai nak semadosan kali Pak Minto. Lah iya. Tanggal 13. Tanggal 13. Mara ning dalem kono. Dalem Pak Minto. Terus aku mara rono lah kok lawange ora enek bojone mengo. Akhire aku wis Lah ngono iki jajal. piye njejelinge? Apa ora nyepelekke ngono iki? Lawange renek bojoku mengo. Mas aku bojoku mengo terus ngono ya. Ukaramu kliru. Sing bener iki sampean rono lawange ora enek bojone mengo. Ayo. Bu lawange mengo bojone ora enek. Bojoku mengo. Nyapa ndak kok leboni? Wah niki ya geseh kian. Wong bojo kok kon leboni wong pripun Iki lho bocah kocolok lho. Mas, sampean ki dianggep anak iki kanggepen Nah, karepe ngono lho. Moh aku lek di bapakku moh aku. Moh? Moh aku yo moh dagelan kowe. Ngantek kowe nembang nganggo perabotku titenono kowe. Mikir ra gawa. Gawa. Endi? Iki Diingi ora gawa diingi. lha iki nyilih kok. Batu kuntek iki. Wis titenono. Polek Mas Didik sampean nembang entuk lek kae nembang nganggo musik SGI ra oleh. Ki lho Mas, sampean ki mbok yo padha karo aku nyapa. Nyapa to jane kuwi ya? Mbok sing padha karo aku. Nyapa to kenyih? Piye-piye wong Kuwi belani loro. sapa? Kuwi dulurku lho. Kok malah belani Pak Minto nyapa kuwi? Aku ki Kuwi ning dulurku lho. Tak tapuk cangkemmu lho kok. kula niku teng-tengah, Pak. Heeh. Kula nggih nganggep panjenengan kaya bapak, Lah, kula nganggep lho. iki nggih kaya Lah, iya. tuwa. Ning sak ora-orane sampean karo aku mbok sing padha. Ora sepadha lho. Lho, nyapa? Ora sepadha beda. Beda. Siji kuning siji ireng kok. Sampeyan kudune bersyukur karo wong ireng lho. Lah ngapa? Mergo nek wong kuning, mergo nek wong ireng. Ya apa ora? Mergo enek wong kuning. Mergo nek wong ireng. Dasar sampean sisir kasih luwih kuning, sampean kita ireng. Ya apa ora? Hah? Undang-undine ngoten, Pak. Ora tegese iki awakmu karo iki kok beda. Lek kowe ketok ireng iki ketok mrusuh. Beda, Pak. Niki riyen laire benten. Heeh. Nek kula riyen laire niku pas Desember. Lah. Gede-gedene sumber. Tur lair kula mbiyen pangapunten. Ketoprak siswa budaya main teng Kali Bokor Surabaya. Niku kula niku pas lair ditampa bidan ayu-ayu. Tur kula niku dimimiki air susu ibu. Kesehatan terjamin. Njur nalika semanten kula tenggene rumah sakit dilebokne teng ruangan AC, Pak. Wah. VIP, Pak. Bayi kula niku Terjamin. Nggih, bayi kula niku dilebokne open nika. Wah, metu dadi roti. Kok metu dadi roti iki to? Open iki lho penghangat bayi iki lho. Kowe ora ngerti. Meneng sik aja ngomong, ben ngomong iki. Kula dirukti wapik kali ibu bapak kula. Tur yo dipomo tenan. Ning delalah Mas, masyaallah.
Mas Kluthuk laire usum paceklik, Pak. Layak wandane kaya ngono kuwi. Pas bulane Januari hujan sehari-hari. Heeh. Niki lahir toprak ra tau main. Ibu niku isine ming godhog tim-timan karak. Niki Layak. godhog tim-timan karak diwehi kambil tuwek. Nek ngarani sego aking. Lah niki lahir delalah ibu nalika lahir niku lak bapak ubet golek duit. Lah kok ibu niku pun buka 18, Pak. Bisane meteng apa ruko ya. Piye to lahirku kuwi lho, tak critakne Mas Minto. Buka songo. Buka songo. Buka songo. Delalah niki pas ibu. Sik. Nyapa? Kowe karo aku tuwek aku lho. Mosok kowe roh lahirku mosok. Lho. Lah iya. Lho iki critane buke kok. Oh, buke ta. Critane buke. Oh alah letik, jok litik, Mas mbiyen jan kaya-kaya ngempet eluh. Lahire Mas niku non sewu, Pak. Ibu nu pendaran. Heeh. Pendaran enten nek 15 kilo. Pendaran. Pendaran tok buke ini. Arep ngetokke kuwi. Nggih. Ngono dadak ditokke. Lah, pripun to jan? Lek metu ngripoti wong e. Delalah, Pak. Delalah kok udan deres. Lah kuwi dirungokke. Ibu nu teng desa Kluthuk mriko, daerah Wonosalam munggah. Niku lak nggon gunung, Pak. Heeh. Delalah niki meteng, ibu niku melangkah. Sing meteng buke kok aku meteng iki. Ya. Ibu meteng niki melangkah. Ya. Lah kok bledek nu banter, Pak. Duar. Lah kok niki metu lup ngene iki. Bledeke muni mleh tiar. Ndase niki mendelep mleh. Ya mek tingak-tinguk ngoten niku to, Pak. Layak. Bisane bayi po nyambik. Niki laire bar ngoten terus ibu diopeni kalih dukun bayi desa. Nadalah kuwi lho. Ibu pendarahan langsung dirawat jalan, dibawa teng KUD. Lah akhirnya Mas Kluthuk Akhirnya ibu ditimbang. Dan iki ibu apa gabah? UGD. Ah, kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Heeh. Ibu digawa teng UGD niki diopeni bayi, dukun bayi desa. Masya Allah, Pak pangapunten. Niki lak mesake. Bayine ora ngrasake susune ibu. Lah, dukun bayi ini lak ngingu kirik to, Pak. Heeh. Delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Dadi pun mboten saged nyusoni. Niki mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumahke teng keset. Temen-temen aja. Lah kok no mari ngoten diparani. Lah niku lak kirik lagi anak-anak, Pak. Heeh. Susune lak teng prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirik langsung cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirik ya. Lah iki. Dadi yo aja nelongso, pancen Wis rasa nelongso, rasa nangis. Trae beda, Pak. Beda nasibmu iki kaya ngono kuwi. Mulane rasa kemaki. Yo ngono ki aja mbok critakne ning kene. Loh, wong kuwi kadang ki duwe lelaku dhewe-dhewe. Yo laku mosok kowe asi terus aku susu kirek kuwi. Ngono lerang. Kanca laire yo beda-beda kok, Mas. Wong ki nasibe beda-beda. Beda-beda kok. Ora kena natasne luh ngono ora kena. Yo beda-beda tapi ngene iki mbok critakne neraka. Lah, wis rasah nangis. Saiki Rasah nangis. Temu mulyamu tur padha ngrasake penak to. Mulya ya mulya mosok Nah, susu. dadi nek wis ngono kuwi iso rumangsa lan ngrumangsani omponganmu ndak keduwuren ngono. Nyapa kok nangis? Susu ya? kirek rena-rena. Nangis nyapa? Mosok susu kirek tenan aku. Diomongi kok seksine iki ya wong akeh lho. Kok nangis ki lho. Bangsa. Lho, wis rasah nangis. Kowe iki adol welaso ya percuma wis tuwa. Nah. Ngono, nyapa nangis nyapa. Ora enak sing melasi. Ngono. Aku jane nangisku ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok nangis ngopo kowe? Luwe aku. Niki Pak, basa gedhi yo beda neh to Pak. iki. Jane nalika SD tekan SMP, beyuh Pak, rupane nggih padha kali kula. Basa nun sewu. SD kelas 5 mbethike ra umum. Lah yo. Mbethi Pak. Bedhek banget. Wah, Ngampun critakne nyampun ya. diomongi bapak le magrib aja metu omah. Ya. Ki akeh Bathara Kala. Heeh. Lah kok pedan pit nika Heeh. cemplung selokan. Niki Bedhike kaya ngono beti. kuwi. Mula nun pangapunten Mas Minto. Heeh. Lambe dhuwur iki lak beda alih kula to. Beda sampean kan ketok disawang nyenengke ngono. Nggih, biasa to. Lha
Nek niki lak rada nyongot sithik to. Heeh, rodok nyongot. Niki riyen niku maghrib tiba teng got. Kali bapak ngriki pangapunten. Ngriki cuwil separuh. Lho. Akhirnya dibetok teng rumah sakit. Heeh. Terus kali dokter niku napa jenenge diinterogasi bapak. Pak, ini harus diambilkan daging belakang. Bokong. Bokong ini lajeng dicuwil, nembel ngriki. Lah, bapak lak mesake. Loh nanti kalau udah dewasa gimana anak saya? Kan bokongnya nanti lak lobang. Ya, heeh. Akhirnya kula dirujuk kali bapak. Dirujuk kon. Masmu tiba mesake tulungono. Lah ngopo to, Pak? Kae lambene dhuwur butuh daging. Heeh. Akhirnya kula dijak ngendangi niki bablas disunatne. Sampean Nggih, sunat. sunat dadak kula. Terus Basa sunat dadak, bapak niku kula teng ruangan dhewe to. Heeh. Dok, anak saya kritik potongannya jangan dibuang leh ngoten. Oh iya, Wih, potongan Bapak, sunat. Pun saya bawa aja saya minta. Lah kok mlebu teng ruangane niki. Heeh. Dokter niki diomi, Dok, ini ada solusi. Enggak usah bokongnya niku dijipuk dagingnya. Pun niki ditembelke teng lambene anak kula. Turane sunatan sampean. Sunatan dadine tanpa tulang to, Pak niku. Oh iya. Mula yo nggih lemir ngeten niki lho. Niki tanpa tulang, Pak. Layak. Ngoten. Anu, oi. Napa, Mas? Berarti kita tembelan entekmu ya. Nggih, mulane halus ngono kuwi. Cangkemku kita tembelan entekmu. Iya. Layak nanggro wong itu ayu sing jengat cangkemku lho. Kowe iki yo ora umum. Masa enek lambe terus tembelan pelem. Kowe tak tapi lambemu. Oh, lambemu. Wis Aku mosok kok nemen wis mobil susu kire terus tembelan pelem. kowe ora sembrono. Dene cangkem kuwi ora tau. Mas Minto yo sing marahi gregeke Mas Minto lho. Wong aja ngono. Wong ngene lho, Pak. Ngono. Bersih desa ning Tugu. Muga-muga sedaya warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Taala. Wis tak omongke sore mau. Lagi. Lagi dicontoh, Pak. Kula niku nuwun sewu. Tugu ini menjadi barometer. Kita itu sudah jarang melihat patung BBKBN. Iki mbiyen ngarani KB. Keluarga bercelana iki. Aduh. Keluarga berencana. Lah yo nek ora Jarang loh, celana Pak. susah. Kita itu melihat patung KB ini jarang. Nggih, nggih. KB program dari BKKBN cukup satu anak dua istri. Ini yang harus ditanamkan. Satu istri dua anak. Tapi loh, oh iya ya, satu Nah, istri dua dua anak, anak. itu yang selalu ditanamkan. Patung KB ini jarang loh, Pak. Jarang. Nggih, bener. Ngriki sik nggak. Tapi Tugu sik enek di patung KB. Loh, anak papat sik. Loh. Loro lho. Sing ning isor loro nek sapa urip. Matamu kayak wong delok kok iso. Wong delok. Wong delok kok iso. Dadi insya wong delok tibake. Kalau patung ya. Nyatu katarak kok. Tadi muga-muga Tugu menika dadi desa sing gemah ripah los jinawi Amin. ora bakal kekurangan sandang pangan ting papan. Alhamdulillah amin. Puskesdes, pos kesehatan desa ini melayani masyarakat. Masyarakat ini yang penting sehat. Lek wis sehat insya Allah bermanfaat. Amin. Insya Allah bermanfaat bagi masyarakat. Insya Allah nyambut gawe manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah kabeh selamat donya lan akhirat. Uripe saya nikmat. Nikmat. Nah niki Menika Pak. Tugu Pak Minto. Bener lho Pak Minto? Iya. Ya. Pak Minto. Aku surasa mbok kandhane paham ngono kuwi. Balai desa ini wombo ya Pak Minto. Loh. Niki Kayak masjid lho Mas. Masjid niki lho bali desane teng mriki. begini maksudnya. Kowe iki ora tau sapa rene kok iso. Urung dicet, urung Masjid. dicet. Balai desa ini urung dicet. Lho. Kok urung dicat niki lho daleme bali desa mriki lho. Lagi. Ayo kuwi tanggane. Sebabnya apa kok balai desa ki urung kober ngecet? Ayo. Sebabnya ya karena repot Mas. Ora. Mergo anggarane kena Koperasi Merah Putih ki rodok dadi Ya beda kok iso mangsane ngono. Sing penting Tugu Nah. niku tegese TUGU. iki tekun manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah sedayanipun. Alhamdulillah. Usaha untuk mencerdaskan bangsa itu yang selalu diutamakan. Muga-muga generasi bangsa oneng Tugu kene iki migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Ya. Gagasan dan ide itu sebagai pemerintah daerah, pemerintah pusat dan pemerintah desa insya Allah akan mensejahterakan warga masyarakat semuanya. Yang terakhir hurufnya U. Umum
Jadi kepentingan apapun warga masyarakat kini ki, pemerintah kini ki juga untuk umum. Lebih baik mementingkan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Amin amin amin. Mbah Lurah menika. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho. Piyaine kejawen tenan. Jawa. Ngagem jare. Ngagem jare. beskap. Jare ki insyaallah jaki jangan rek ki lirak-lirik Mbah Lurah jangan sampai lirak-lirik terhadap APBD, terhadap anggaran yang bukan hak beliaunya. Alhamdulillah. Insyaallah beliaunya transparan, insyaallah beliaunya selalu mengutamakan kepentingan masyarakat, ora gelem mangan duwike rakyat. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kowe lek iso cerita tutur kaya ngono iki awakmu kok ya ndak magang kepala desa. Pak Minto, kula niku jane ya pengen. Cuman saya itu berangkat dari bawah, ndek ingin nyalone juru kunci, maite demo, Pak. Aku wis Lah ngapa? wis ora trimo kok korupsi aku. Korupsi apa dadi? Maesan. Mbak Lurah, Mbah Lurah kok ngagem beskap. Beskap ki bes ki besarkan hatimu sebagai kepala desa. Kesing ngopeni wong akeh iki beda-beda karaktere, beda-beda panyunane. Dadi wong iku dadi lurah kudu sabar nrimo ing pandum. Kapok. Dadi lurah aja duwe jiwa kapok. Mergo itu salah satu dedikasi kita untuk mensejahterakan warga masyarakat. Pengabdian. Lho. Inggile ngagem blangkon. Kenapa kok pakai blangkon? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah. Yo iki lho beskap karo jare iki lho. Blangkon ki blang-bleng insyaallah sing dijangkah bakal kelakon. Alhamdulillah. Serani tembang ya, Mas? Nggih. Heeh. Iki gandeng sebagai kepala desa itu punya tim penggerak PKK, Oh, PKK. Ibu Kepala Desa. Iki. Ki Mars PKK diaturke. Ya. Sampai sekarang ada ya, Pak ya? Wadah. PKK? Bojone mek Ono. Bojone kluthuk niku Ketua PKK. seminggu 3 kali, Pak. Senin PKK, Kamis PKK, Minggu PKK. Apa wi? Lho PKK. Ngatek kula niku nun sewu tidak ada waktu untuk saya. Sak awakmu lho kok kerep men dipekek-pekekne aku yo. Yo PKK wae ora usah nggih pekekek kok iso. Nah, ini PKK. merupakan salah satu pemberdayaan dan kesejahteraan Nggih. masyarakat utawa Betul. keluarga. Jadi ini benar-benar salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dan keluarga. Sebagai pendorong yang ikut berpartisipasi dalam pembangunan untuk mensejahteraan keluarga baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Nah, jadi wong wadon iki aja disepelekke. Boten. Pendorongnya wong lanang baik di rumah maupun di luar terkait dengan pembangunan iki lek nek wong wedok wong lanang ra semangat. Persamaan gender, Pak. Heeh. Kula niku yo sing nyemangati yo bojo, Pak. Lah, Lho, kuwi lho. kula sing nyemangat iki bojo. Bojo. Kula niku nyambut gawe bojo kula niku wis termasuk nun sewu lho, Pak. Bojo kula termasuk istri yang mandiri. Ya. Alhamdulillah bojo kula niku pinter golek dhuwit, Pak. Heeh. Oh, dadi nyambut gawe duwe objek dhewe. Enggak, dadi aku nyenggane dhuwit ning ndiye bojoku roh. Dadi bojoku pinter golek dhuwit. Kuwi pinter goleki dhuwitmu ora kok pinter golek dhuwit. Hanya untuk menggambarkan, Pak. Ya. Keluarga berencana itu seperti apa. Lah iki kowe dadi kowe dadi anake Jajah. Sampeyan dadi anake. Si sapa? Iya no kaya patung kae. Bapak ibuke terus anake loro. Pamane awakmu duwe adi kae. Adi Pipit kae Jajah. Bojoku Kiki kenek, Bunjung kenek kene. Ya Pit, coba Pit. Digambarke. Nah, keluarga berencana iki kepiye? Keindahan dalam berkeluarga itu bagaimana? Kuwi adikmu. Mungkin cilik koyo godi. Loh. Kok sik to ora kok kudu Kowe iki manusa sutradara. Terus jare koyo kae. Lah iya umpamane kan ya ora apa-apa kono cilik kono gedhe. Wah, iki keluarga sing kakene BG ngene iki. Kok kakene BG pripun to rumangsamu ki? Kuwi adimu, Jajah. Iki, Mas, Pak. Kowe iki wong wedok mbok sing luwes ora kok Mas ngene iki terus. Sing luwes ngono ora. gawan ya wisan. Alah kaya masjidmu mbok tutak-tutuki. Kang Mas. Pripun Kowe Mas? dadi bojoku, kae dadi anake. Kang, mboke dhewe wayu. Jajah. Napa? Napa? Dadi apa aku? Kowe dadi mase. Iki Dadi adike. Adik. Ngono. Aku adik. Kowe tekomu keri. Tekomu keri sik kono. Kowe tekomu keri sik. ya. Wong dadake Mas. Mas, Betul. Jawa Timuran Mas, Jawa Timuran. Yo. Jawa Timuran. Tung tak. Sarep.
Lah iya to, arek-arek iku nang endi abarane? Ya mene urung mulai jan iki anakan celek apa anakan menungsa ta? Weh, mbok kaya gento. Lho. Lah piye? Ndak halus belas yo. Lanang Ya celeng. sing halus to kowe. Lanang celeng. Mbok kowe berarti aku lanang celeng berarti kowe iki mbok celeng berarti kowe. Oh iya iya. Mangsamu genjek no. Metu mungko lho Kang, metu mungko. Metu mungko Lah aku ngenteni kadung jam. arepe tak tokne. Anakmu ndonki kok gak ketok-ketok ndonki. Aduh, piye to Pak? Kemang tak goleki kok dek enek to wong kemang iki omong iki mulih awal Bu. Lah kok piye iki? Lek anake ndekne rasa digoleki. Terus Gawe neh. Oh alah wis ngono ki lho, ora pakai selesai ngono ki lho, ora pakai. mulane bali desane ra dadi-dadi lak kuwi to. Sing anakmu wedok jenenge Sarini, sing lanang jenenge Sariden kae ning ndi? Aduh, kemang ki lek pamit jarene ki ngemol ngono lho. Lodro kok enek ngemol barang iki. Ya paling ndak ki metu srawung ora. Lho kemang ki pamite jebak iwak lho Mas. Ki nganti lho kemang bocah-bocah kemang. Aku kudu iso ngandani menehi contoh karo anak-anakmu. Yen kowe ra iso ngglowet anakmu, aku sing ngatur anakmu. Ngapurane sing akeh ya Mas. Ayah, Ibu. Aku pulang. Aku pulang. Wis awakmu gedhe nggawa rangsel malah kaya kura-kura ninja. Loh, aku mulai sekolah, oh, Pak. Iya, lek wis rasa nggih kuwi atribute kuwi lho. Loh, nyapa mulai sekolah nggih nggo buku apa? Ya. Adalah Loh. anakku Sarini. Iya, Mbak. Masmu ning ndi kok ora ketok ki ning ndi? Kamu kok masmu tak kongkon ngawati sampean lho. Mau budale mangkat karo aku wae, Pak. Saiki mendem terus. Mau budal mendem terus semayanan karo lek Paidira nama jarene arep udu nomor ngono. Wah, berarti kumpul-kumpulane gembos iki niki dadi. Heeh. Wis kene. Engko nek masmu Sariden teko, bapak sing arep nuturi. Ayo kowe karo bunu. Ya. Kene. Aduh, sing sabar ya ndok ngadepi bapak. Rene. Kowe tak dadekne gantine bapak lho, Kok ora iso ngawat-ngawati anakmu? Jajali. Anakmu ora iso mbok awasi. Pak anakku kowe tak adikku, Pak. Adik, Pak, adik. Adik. Oh lah iya, Adik. Nyicil Bapak. Bapak Iki lho, mari Mas mintamu gawe adik neh ngono kuwi mah lho. Ketularan aku. Ayo. Kowe dina iki karo Dek iki ning ndi ae? sinau, Pak. Sinau apa sinau? Sinau. Tak tung. Lho, druk krucilan kok. Krucilan kok. Nah. Dek ini anakmu mbok kowe dhuwit pira? Tak wenehi dhuwit 150, Mas. Dhuwitmu isih. Tasik. Rene. Wis pirang-pirang dina bapak wis entuk kabar ora enak. Adimu mulai dhewe. Jane mbok tinggal iki. Sekolahan, Pak. Piye? Tinggal sekolahan. Sekolah apa sekolah? Sekolah, Pak. Aja ngisi-sini bapak lho. Iya, Pak. Bapak iki ning kene dadi tokoh masyarakat. Nggih. Ibumu tak calonke dadi bendahara desa. Saiki nganti kedadean piye, Jajal? Ayo. Ngaku ora? Nggih, Pak. Sarini ini. Aku ya. Ayo rene cedek bapake. Kandhani anakmu. Piye to, Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa masa duwe anak tukang dolanan jiki. Masa anak nyasar mboke? Kowe kena ora kandhani. Ya, Pak. Tunggu. Dangan. Ora ngerti bapak ki sapa? Mosok lali karo awake dhewe. Lho. Iki lho kepala desa. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku tak ajar ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Aduh pitik, Pak. Piye? Aduh pitik. Duit pira-pira mbok entekne. Delok adimu mbok apusi awake nganti kuru. Guru sak lembu iki.
Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Dhuwit sing dengi 1,5 juta mbok adu pitik, sing 2 juta mbok apa? GI, Pak. Piye? Kok kaya ngono pakatimu? Kowe ora nyawang, berjuange bapak karo ibu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Njur dengi kowe utang dhek sapa? Kula utang dhuwit Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Ning Kali Wungu. Piye? Eren, Ya ampun, sing sabar ya Le, aja diulangi neh ya Le. bapak wis ora ndek sabar yen nganti kedadan kene bapak isin. Pak, Aja isi bapak kowe. Dadi apa? Halo. Dadi apa? Dadi apa? Dadi apa kowe? Aja isi. Delok ibumu kaya ngono kuwi. Pak Minto izin Pak Minto. Hah? Ganti Pak Minto. Aku dadi bapake. Ya, wis. Piye ta iki? Dadi bapake aku. Kowe anake, kowe bojoku. Weh. Berarti aku adike kae. Oh iya. Oh iya. Ya, Sira tak tos. kuciran alon. Sira tak tos. Ngerti aku karepe iki. Tak kepro ya. Sira tak tos. Sira tak tos. Oke. Rongko wis. Nduk, Piye Mas? janjane ono apa, Nduk? Ibu lho Mas, bendina nangis wae. Nangis wae mergo bapak ki jarene duwe bojoan. Ning Kali Wungu ngono lho Mas omahe. Saora-orane kon sing dadi adikku sing genteni ibu, njur ibu ngenes kedadiane ya apa, Nduk? Bapak sering nyogoki aku jajan Mas, mulane awakku lemu. Ibumu ndak ndi saiki? Ndak boleh ngomong jare aja ngomong ibu ya ngono. Ibumu celun. Mas, ibu Kayak piye lho. iki lho Mas, ibu nangis terus lho Mas. Wong pamit nang pasar to, aku kok ora jebul wong iki bapakmu gandeng Elsi. Lah ya ning burine pasar sapi dek iki to, Bu. Bu. Oh ya. Bu, Piye lho bapak iki? ibu sing sabar. Iya Le. Wong wedok ki yen diloro-loro atine, sakala bakal dunggahke derajate. Ibu gak usah kuwatir. Yen bapak wis gak ana gentine wong tua lanang aku, Bu. Iya Le. Piye-piye aku dilairno saka garban ibu. Yen atine ibu lara, aku ya melu lara. Yen atine ibu mangkel, aku ya melu mangkel. Emang ngono ibu Le. Urus utusan bapak. Yen bapak teko, mungsuhe aku, Bu. Kowe mikir tuh. Ayo nyisih Bu. Tutuk omah gawanane wis ngene iki. Anu wis ini rada macet. Iki anu le. Gak nyawang ibu ta sampean. Ibu kaya ngono Apa ibu kurang ayu? Lah ya Apa ibu kurang langsing? Kurang apa aku, Pak? bapak PC. Urusan bapakmu kono padha wis Ibu pasrah. direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik? Wis apik. Atine ibu kaya ngapa? Penak bapak. Aku bapakmu lho. Bapak. Kudune wong tua kanggo conten anak, wong tua dadi bayangane anak. Ora ngono kuwi. Apa kene kurang nggih patuladan? Anu Ibu direwangi kaya ngene to nyawa to getih nglairke aku, Pak. Nglairke adikku, Pak. Kok bapak penak-penak golek wong wedok. bapaknya apa? Kowe keluarga berencana dadi contoh sing apik, aja dadi sing elek. Rumah tamu. Oh, apik. Iki mbok ngakoni. Bob. Ganti. Loh. Aku dadi mboke. Wis salah Aku nek. ibuke Pak minta ya. Ganti ibuke ya. Ganti ibuke aku ya. Apa pantes? Alah sak teman kok penting iso ngepuk dase iki aku ya. Kok salah nek. Kene. Wis yo bareng nek. Yo. Yo. Piye? Piye, Pak? Ya, gimana Ayah?
Cak. Ana apa, Dik? Mbok iku ora mulai-mulai to, Cak. Lah iya. Bapak bar ninggal 3 dinane ke ibu parane nyati. Ngarung. Sik sabar ya, Nduk. Sik sabar. Sing sareh. Lah iya, Aja Cak. kemrungsung. Wong urip iku gak apik kemrungsung. Yen kon arek loro kemrungsung gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin Cak. Bendina mboke ning pasar kono lho, nang pasar kuno. Krungu-krungu. Ibu kok dadi LC iki piye? Ngarung. Biasane ning kali wungu ngono yo ana. Masa ade dikayani nggih dhuwit panas. Sik. Sik. Nduk, Piye, Cak? Supini karo Supiah. Iya. Kon ngerti tak ibu saiki nglakoni apa? Apa? Lho, jarene kon ngerti dhewe ibu ndok ndi? Iya. Nggawa tas. Gawa tas. Dandan. Lah, dhewe iki ibu kaya krungu-krungu didol Pak Minto. Oh, Yo kene. Iki ana sing gak bener iki, Nduk. Kene. bener. Ganti deh ceritanya. Cacak gentene bapak. Cecek. Nalika semono bapak lara bronkitis. Wis kapundhut dening Gusti, njur ibu kudune malah saya ikhtiar kepiye ben uripe saya penak. Kok kaya ngene men. Yen nganti ibu gak kena taelene, cacakmu sing arep ngandani ibumu. Hei, Wati. Yo. Tak sawange. Kak ibu. Ibumu wis Sapa? ibumu wis Ibu sapa? lho. Sampeyan lak ibu Supini karo Supia. Kok pentolo benerang ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibuke Supini karo Supia. Darmi. Loh. Petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arepe nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wo. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat, Iya. berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh, jur gak gelem mulih Lah, iya, kowe. nganti nglakoni sing ora bener. Lah, Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Loh. Aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa mbok tak tutuki Pak Mito. Dadi apa-apa mbok tutuki. Wong kowe iki rasa gawe beruang ora imu kaya beruang. Kok dadak beruang. Lah ya wong ora Niki lho. sanggahe ngono wis kaya beruang kan Dek. Niki lho Mas Minto. Ah ngene iki anakku ndelok oh bapak dadi apa? Dadi ngeten iki kula kandhani. Ah. Sithik crita ning Nah. iso makna. Bener Pak. Wong urip iki aja rebut bener ning rebut salah. Moga-moga tugu kene iki ora ana keluarga sing derdak. Nah kuwi Tetep. tapi eleke keluarga kuwi gumantung saka diri pribadi masing-masing. Ya. Lah niki dicontoh Nduk, kowe iku nek wis rabi ditata meneh. Kok serabi piye wis rabi ping 4 kabeh. Hei, ora Ngawur yo. wae kok. Tamet. Kene raja rene, tasmu ki dijiko. Ning penjiwaane apik kuwi. Apik aku. Aku pancen dadi apa jenenge iki aktor penganiayaan apik. Mas iki ana pundutan gending, Mas. Napa, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kopi wengi, Mbak Pipit, kaju kuning. Mohon dilayani saking Bapak Santo Poso Arang matur sembah nuwun. Assalamualaikum Geng Dalu Pak Minto, kula Pak Gimin saking Kalangan. Pak gimana niku, Pak? Nyuwun gending gubuk asmara serampat kalian kesayangan. Gadis manis Kalimantan harus dilayani penggemar wayang kulit. Assalamualaikum, waalaikumsalam Geng Dalu. Ki minta kula Pak Sodik saking kampung dalam Pake Saji lan Mas Mosen Bagus Tugu nyuwun gending gubuk asmara. Tembang kangen mugi pakelaning pakeliran ing dalu menika lancar sukses amin matur suwun. Kula Pak Sodik kampung dalem lan Mas Mosen Tugu wassalam. Pak Nggih. Minto, satu pertanyaan untuk jenengan. Heeh. Dengaran kok Ibu ra nderek nyapa? Ikut Mana? tuh di ruang Di tidur. ruang ganti, Ibu di ruang ganti. Oh, Ibu setelah ini ganti mau Iya. atraksi. Lho enggak. Di ruang ganti ki nunggu ning gone nggon. Oh, tak kira. Kae lho tempat bersalin. Oh, Ibu babaran meteng. Sangel. Tadi malam Angel, habis angel, dikasih. angel. Ibu capek habis dikasih. Iya. Nah. Iki Nur Sewu ini Mbah harus jeding tesih Tasik. lenggah napa Tasik. mboten? Tasik. Batas sini tasik. Nggih, monggo
Mbah Haryo Jeding aturan minggah datang sasono nembang kalih Pak. SGI. Yuk. Pak, Mentaraman Mas, yuk kaya ngapa? Mbah Tenggur. Kalian Mbah Tenggur sisan. Yo, yo. Monggo Mbah Tenggur. Dikarani kasuwun sareng-sareng Mbah Tenggur kalian pundi Mas Bintang. Kalih. Oh, Mbah Tenggur ya. Mbak Cari Karasari engko. Mbak Cari Karasari. Monggo. Mbah Banter. Mbah nggih. Mbah Amir monggo Mbah Amir. Nggih Mbah, monggo Mbah Amir sisan sareng kalih Mbah Nggih, nggih. Nggih. Tenggur, nggih. Kersanipun gayeng dadi ngene ketok guyub ngoten lho. Saiki anu kok seneng kula kalih Mbah Amir mundi Mbah Amir. bocah-bocah Sekar Gadung iki saiki setia Engko Mbak Cari. Mbah Cari Karasari mawon. nggone bojone Mbah dhewe-dhewe. Lurah Himanto niku. Mas Minto, Nggih. Mbah contoh. Banjar monggo Mbah Banjar. Nggih, sinten sing pengin minggah monggo, kula mboten maksa nggih. Monggo minggah Mbah Tugu sepindah. Pun monggo. Mbah Tugu. Mbah Lurah munggah mengke Pak Minto mandhap. Monggo. Sinten Mbah Tenggur sinten mawon? Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu berarti ora rene no. Nah, Mbah Tugu, Mbah Tugu, Mbah Tugu. Monggo. Monggo Mbah. Monggo, Mbah, monggo, Mbah. Monggo, tidak. Mbah Haryo Jeding. Yen pangapunten menika Mbah Haryo Jeding dari saged minggah merga sementara jedinge sik direnovasi terus Mbah Haryo Jeding kondur, Oh, kondur, ya, wonten ya. kewajiban. Nyuwun pangapunten Mbah Nugroho. Mbah, Kok sajak wasis kados kagunganipun Mas Minto. Ayo mbul iki ora semayanan lho kok ya pas padha. Jos. Alah, malah wibawa panjenengan timbang nika. Ah iya. Isine jas mon disiapne. Oke, matur nuwun. Monggo, maju monggo. Pun derek Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nugroho. Mbah Lurah. Mbah Lintang Loro Mas. Ah, sae. Engko Lintang Semoro. Wah, Niki sindene pinten derek? Pun disiapne kalih Mbah Tugu monggo nggih. kula kira pawakane Mbah Tenggur iki kaya alim ulama kok jaluke Lintang Asmoro. Pun mang milih dhewe, Mbah, mang milih dhewe. Lintang Asmoro, Mbah. Lis. Dia nulis. Anu Mbah, pancen Mas Minto niku memprioritaskan untuk sindenipun. Aja meneh kok Iya, sinden. iya. Yogane Mas Minto lho prioritas. Dia. Yoga tukang son wis nggo bojo dhewe saiki. Mbah, jan. Wis, tunggoni tok ngene sesuk wis enak wis. Tunggono Nduk.
Ngene kok semarai Siap nih kalau Mbak. semarai Sampun disiapne nggih Mbak Tenggur. Sampun Lama wau tidak bertemu. Mbah Amir wau lek nyiapne kuat tambah minta ndak ndang-ndang. semarai duit bengkok ndang tek ngene iki. Kok dek bengkok piye iki ngawur. Iki ra bengkok iki rong bau bengkoke. Pujian nggih. Sampeyan tekoni wargaku. Amin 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 amin, Mbah. Los. Tenggur sampun wayangan apa dereng Urung, Pak? urung. Dalange cek gawe gapura. Tenggori wayangan padha karo kene, tapi YouTube-e setel kono. Sampeyan ngenteni pada dadi Pak Iya, Tukur, Pak Tukur nggih. Insyaallah. Amin, mudah sehat pokok jenengan nggih. Engko Mbah Tukur, enggak. Tugasnya Mbah Didik. Wah, kok terus dilimpahne kancane. Ya siap lo banggaan. Niki Mbah Karangsari minggah mboten, Mbah? Mbah Tukur. Mari cari gentose. Mbah cari. Oh, nggih, Mas Tarik monggo lek katuran minggah saderengipun melayani tembang saking pamundhut gending, monggo. Nggih, suwun. Nggo Mbah cari. Pun barokah barokah. Mas Tarik Karangsari mewakili monggo. Mewakili Mbah Karangsari nggo. Monggo Mas Arek, Mas Arek. Yuk, Duduk. yuk. Mbah Tugu sembah nuwun barokah saenipun. Monggo Mbak Cari. Mbak Cari. Nggih. Mas Tarik Tenggong, kalian Mas Tarik Tenggong monggo. Mas Tarik Karangsari, kalian Mas Tarik Tenggong. Karo Tarik Pakis Rejo. Monggo Mas Cari pakai sejo. Tenggong Mas Rio. Mas Rio. Sip. Monggo Mbah Cari. Ya. Tenggong nggih. Ngaturaken Apa ya? wilujeng dalu sedaya para rawuh nggih. Alhamdulillah saged pinanggihan wonten ing kesempatan dalu menika. Matur nuwun Mbah Dalang Nggih. paring kesempatan datang kawula sakonco nyambut hadiripun para masyarakat Desa Tugu lan Nggih, sekitaripun. Amin. Ugi sedaya penggemar panjenengan. Mugi sedaya ingkang rawuh jinangkung kawilujengan sedaya nggih. Amin. Alhamdulillah. Engkang wigati lagi panuwun panjenengan punggawaning desa Nggih. engkang sampun kersa berpartisipasi rawuh kagem swasana ing dalu menika. Amin. Inggih Nah, dumawas tarik. sami-sami. Nggih, Pak Suatu Bayan. kehormatan kebanggaan datang Nggih, kita nggih. sami. Wah, janten budaya. Ah, tembangipun apa Mas Tarik kali Mas Rio? Mas Rio, Mas Rio. Nah, Mas Rio, Nyanyi, monggo. Mas Rio. Piye iki? Lagu nyanyi. Iki dadi MC apa dadi apa? Nyanyi. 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 Wis milih sinden. Oh cinta. Oke. Awakmu ae. Aku tak mbaturi ae. Ah, iya. Ngono lho. Oh anu. Suatu kehormatan iki. Ya, Tadi Suatu kehormatan Betul. iki. Iki dagangan iki. ngoten nggih. Disebarne luasne mumpung nang YouTube iki. Nggih. sing dagangan oh Mas Rio. Mas Rio Mas niku Rio, tasih iya. dagangan. Bujang. Dagangan. Wes, Ah, nggih. Jenengan. Tak Kula dongane. nggih dagangan niki. Tak dongane muga-muga ndak ketemu jodone. Amin. Pun muga-muga ndak ketemu jodone. Iki dongane wong pirang ewu iki, Mang? Niki wong 7.500 niki 10 dadi siji niki. Setengah berarti. Dalam sambut malih kali kanca-kanca Nggih. sedaya. Ngoten nggih, Pak Matur Dalang. sembah nuwun Mas Tarik Sami-sami. Karangsari Mas Bayan. Mas Bayan Tenggong. Alhamdulillah.